jono sih. Hei, hei, hei. Duh, narkoba. Apa kuwi? Nar. Nar. Nasi rames. Ko. Ko. Kopi. Kopi. Ba. Bakwan. Oh. Kowe ngerti sepeda motor? Ngerti. Sebabe apa sepeda motor bane nguri kok cepet talus? Muatane akeh. Salah. Cepet dirim terus. Kleru. Lah sebabe apa? Kakean mikir. Ana ban iki kakean mikir. Mikir apa? Mikir nututi ban ngarep ora kecekel-kecekel. Cil. Iya. Sing waras ngalah. Yang penting jangan coba-coba mengenal narkoba. Ya. Bagi yang belum pernah mengenal narkoba, jangan coba-coba. Ngerti coro ojo ditinggal kapribaden ketimuran aku kekeri ngejangan bayo singiling iki bekokok. Sengeleng di kancil joyo pancene bener kandamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seran jawab buka-buka anaknya akeh lho. Luang dagelan papa kok sing metu loro, aku kok metu dhewean. Pokoknya di awan ora mangkat. Tasi, bol kabul, bol, kabul, kabul, diroyok uang menawa, diroyok banci pirang-pirang julung. Biatenan, muga-muga uang kene, bukan anggap nopak kancil joyo. Gampang golek rezeki, amin. Nyandong mulai nyandong rezeki ya. Senom-nom cepat judulnya, sing tua-tua panjang yuswane, aduh soko bilane, Allahumma, amin. Eh, iya. Nah. Hei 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 nganggo iki lho nganggo iki lho ora pateni kaya kok malah aku cedek kere peti perkosa aku kok kowe rene rasa rasa cedek aku kok menteng meneh lho aku
Kowe iku ora iso meteng ya. Lho, saiki takarana. Tesi ayu apa elek, Mbak? Takarana. Tesi ku ayu apa elek, Mbak? Oh. Ojo. Nang. Ala nang. Ajo nasi. Hei. Kabotan. Hei, teles. Apa bokong? Iki mau ora susu. Pledungan. Hei, akeh Mbak, sing ora duwe susu nganggo iku. Engko bojomu lak tekan omah ngenekno. Kowe ditekakne ning desa Sidoreksa. Iku kan kanggo bintang tamu kerepak Kancil Jaya. Oh, tak pikir nggo mateni kowe ora to. Apa kowe njaluk korban? Maksudmu? Iki ana sing korban siji lho. Apa? Bilong mati saka tak keplaki. Apa kowe njaluk tak ngono? Wis maino dhewe. Garo. Aku kepala mau keplaki terus. Kowe ditekakno desa Sidoreksa kene. Kowe kudu anu apa? Sambutan. Oh. Sambutan toh? Nah, neng gini. Neng di. Sambutan, saling sambutan. Sambutannya gini. Iya. Wong loro. Aku kan wong loro kowe karo aku. Iya. Isane wong dadi siji carane piye? Lah piye? Aku sing gerak. Iya ya. Kowe sing ngomong. Oh. Sing pidato. Oh, contone. Hah? Contone piye? Contone ngene. Aduh. Kok ganjel ya apa ta? Sing sopan toh kowe? Iya ya. Wah iki apa iki? Dodok sing kuwi. Apa yang delok batang ini kok mbok patah-patah. Aduh, Sel. Apa apa? Ana ngopo iki? Hei. Jorok. Nguyar nek kene. Piye? Kowe sing ngomong, aku sing ngerakno. Contone ngene. Nggih. Maturana. Aduh. Aku. Kowe ora usah gruwet tak jotos kowe engko. Gedhe men ta kowe. Gedhe apa wong iki kok? Oh, mik ta. Iki ora iso gedhe. Iya. Kok baru operasi kok. Ya. Ayo jus. Iya. Ayo ta. Piye? Saiki. Sesuk bar raya. Iya. Aja nesu. Piye njaluk korban kowe? Ora. Lho susu ndi? Kalo dipek bulike. Ayo. Cepat. Ayo. Piye? Nek ngene iki apa kuwi? Nek ngene iki bapak. Heeh. Ya. Heeh. Iki ibu. Bapak iku mengkurep, ibu epleh-epleh. Bapake ngene. Ibu ngene. Heeh. Terus epleh-epleh. Walah. Lah piye maksudku? Bol kabul. Maksudku piye? Kowe pidato. Iya. Mamane aku ngene, nak pas ngene, bapak-bapak. Oh. Nak ngene, ibu-ibu. Oh, gampang. Walah ra cocok. Iya. Ngene bapak-bapak. Ngene bapak. Bapak. Ini ibu. Ibu. Oh iya. Bapak. Durung. Waduh mikir mana? Jarane kan ngomong bapak. Ya Allah Gusti Allah, kowe iku cil. Ini lho si Tesi. Piye? Kok pilit piye? Eh piye? Ngomong aja. Mbok anggap aku silet iki ya. Budek kowe. Kowe. Kancil ayo. Apa kowe lek ngono? Kowe anake sapa iki sampe ngene? Kowe rasa ngurusi iki? Iya. Wong iku didelok. Iya. Asline Tesi ku kaya apa ngono? Ya ayu ta. Ayu apa? Wes aku buyar aja. Kene. Eh. Iya.
ayo mulai. Iya. Lu ngomong apa? Iya, iya, cepet dong. Bapak-bapak, ibu-ibu, sing meteng. Wei. Tapi ya. Lah kowe ngene apa? Nah aku gini, bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya. Orang sing meteng. Oh, semuanya. Ya ngomong semuanya, aku gak ngerti tak pikir meteng. Kok ngene? Semuanya. Semuanya. Piye ta, Cil? Nah aku lagi ngene. Iku lagi bicara. Oh iya. Semuanya. Semuanya. Lapo aku lagi ngene kok semuanya. Iya iya iya. Iya. Iya ya. Semuanya ya. Bapak-bapak. Iku saya. Iya. Latihan sih. Ya, bapak-bapak. Bapak-bapak. Loh, tangannya aja kaya wong stroke ah. Wah, iki ra wedok ra ngene to, Cil, mom. Wah, ta ono wedok ngene opo? Wong edok iki ngene. Nah, sebabe kok ngono iku. Lah nek mbok lah nek ngene kaya opo, Cil? Ngene. Bapak-bapak. Nah, mlakune ngene. Wah. Abang wedok nek wong lanang nek mlakune wong wedok ngene ra kopat kapit ngono lah. Lho, kopat kapit apane? Mik. Ayo to cepet. Kowe mutus silan sandale sapa iku? Mbok sandale sapa ta gawe? Lah iki. Eh, belek ya belek. Ora samelo iki ya. Mulai. Mulai. Jelup. Tekan di mau. Hah? Tekan di mau. Tekan Kudus. Aduh. Lara lho, Cil. Wis lara aku akeh. Kowe nang ngene no. Aduh, lara. Ah, si lara sapa wis lara bokongku. Wong tak ngene. Piye carane? Nah, coba. Mulai orang tak sangoni kowe. Jaluk Pak Lurah no. Duit wis tak gowo. Ya belurah no tak gowo. Lho. Pak Lurah sing tak gowo. Iya. Wis mulai lho. Ya. Aja salah. Ora. Iya. Apa to, Sel? Kowe wis tak kei mambengi sik kurang ae kowe iki. Tak ya apa? Ayo to cepet. Hah? Cepet ta. T K J. Maksudnya? Ya ikut TKJ. Ya TKJ. Eh, ayo. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu. Watu. Watu. Ngene watu. Eh, jan we. Watu. Ya. Berarti kowe wis kompik. Apa? Kompik. Kompak. Kompak kula gedhe wong aku cilik ora kompik. Oh iya wis. Sing waras ngalah. Lho sing edan sapa? Aku. Sing edan iku ora kowe karo aku. Sapa? Pak Lurah ya edan, wong kene ya edan. Maksud e? Lah nek wong edan didelok gak melok edan. Iya ya. Iya ya. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Eh matamu ku karek ka piye? Bapak-bapak kuwi rumah jeprene. Tesi. Kancil mau biar ana kowe. Aduh. Kowe enake tak julukno kowe. Ayo. TKP. Apa kuwi? Tesi keluar penjara. Sorry. Sorry bro, sorry. Nah iki akeh jan nempel iki tenan kowe. Aku ora nganti di penjara kok. Ayo. Ayo. Go. Ngene nek sia. Oh iya den lari. Watu engko. Iya. Iya ya. Bapak-bapak, ibu-ibu. Watu engko. Piye to, Cil? Aku selalu kok budrek karo kowe. Tekan omah setruk aku. Nak ora sambung ucapno watu engko ora. Ora. Bapak-bapak, ibu-ibu, pamane tak ngene lho ya. Oh iya wis. Oh, saya batuk. Oh iya.
Bapak-bapak. Iki perawan. Hah? Ini perawan. Lah nak wis rondo. Nak nak de bojo. Nek de bojo ngene. Lu kok kenceng. Wedi ucul. Ayo. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu. Watuk. Lah yo watuk, Cil. Ora sangu ucap ah. Ya sakarepku cangkem-cangkemku dhewe ora rebut. Arep watuk arep. Bapak-bapak, ibu-ibu. Lapo? Bapak-bapak, ibu-ibu, watuk lho. Oh iya. Iya wis. Saiki njaluk korban aja. Iya, iya. Bapak-bapak, mati aku. Aku ra nurut kowe sedel. Hah? Nak nurut kowe. Bapak-bapak, ibu-ibu, ciluba. Bapak-bapak, ibu-ibu rek. Ngomong kowe. Ngomong to. Nyanyi ae. Iya wis. Iki ana wong njaluk nyanyi iki lho, gegere kok ra umum wong iki ku. Kowe iso nyanyi apa? Hah? Kowe iso nyanyi? Nyanyi ah. Nyanyine wong loro. Nyanyi apa? Mira Santika. Sing ndi? Lho, sing lagu. Oh, lagune al anu, lagune Mira Santika iku. Mira Santika. Bung Haji. Titik wis tutup pospa. Titik pospa apa? Bung Haji Roma Irama arek titik pospa. Wis diganti to? Lah aku gak ngerti sih, Cil. Lah ngono iku gak takok, iku lagune sapa, Cil? Kok malah titik pospa. Oh, duduk to. Iya iya iya. Nesuwan ngono kowe. Oh, tak kandhani ya Pak Lurah. Iya iya. Mentang-mentang omahmu kene wewani karo aku. Nang Jakarta pateni kowe le. Nang kene kancane akeh wani. Kowe macem-macem nek daerahku. Alah, apane? Lagune Mira Santika. Oh iya. Kowe karek apa iku jawab? Oh iya. Oke, Bro. Oke. Enggak takut. Iso? Iya, aja sampe. Loh, loh. Aja sampe kuwi lho. Artine aja sampe gak iso ngono lho. Betul. Sing ngomong apa cangkemmu? Cangkemmu. Lah ya wis terus. Ayo. Mulai ya. Ngenteni aku deh. Sambil gedak lho iku kok. Lah iya rak ngenteni aku. Pas nogek iku lho musik. Ben ora. Lho rene. Jare kon ngapa? Alam bombo. Maksudmu piye? Aku ngladeni belong era momet ngladeni dapur kudu mecandasku aku. Maksude ngene lho si Tesi. Aku rak wong teko. Bol kabul Basuki. Aku rak teko LI to. Lho kok LI? Endi? Lho apa LI? Bocah iki piye? Eh Jakarta kok roh LI. Lah aku ngono dadi primadona dhisik. Ora primadona. Apa? Lho LI ki apa ta? LI nggon wong nakal. Ah, keseneng aku. Gak. Aja, aja. LI ku nak cara nggonmu ndi? Los Angeles. Amerika. Amerika. Ayo, mulai ya. Lho, kowe ra semelok ah. Ora melok sak kancowan wong loro lho, Cil, Cil. Lah aku dhewe ora semelok dhewe, ya Allah. Pak Lurah kok nekano begakas ngene lha apa ya? Ya wis arepmu. Berarti aku menang. Kowe menang. Ya wis. Nek aku dhewe ora sampeyan dhewe. Ya. Aku ngedhel iku jahit aku larane ra umum kok. Ah. Dang. Orang tuh meneng kayak memedan sama Jere kon meneng. Maksudnya kowe meneng niku ora nak aku nyanyi, kowe nak nyawang aku, ngono tak kon nyanyi. Yu melok nyanyi. Oh. Kamu harus bisa nyanyi. Yu. Kamu kan arek Jakarta. Yeah. Lho malah jugo kene. Guyu.
Kene juga ngono. Ngerik. Jangkrik kowe kok ngerik iku. Wis tak suwan nyanyi nek. Dulu. Eh sekarang aja. Nyanyine sekarang to, gak usah dulu. Goblok iki. Ditunggu karo penonton iki kok nyanyi dulu-dulu sekarang. Eh sekarang goblok. Sekarang. Iya. Atau dulu. Iya setelah. Eh, rungokno. Gip. Dulu. Sekarang kalah. Iki piye ta iki? Pak Lurah, nyilap bendo, Pak. Tesi yau. Lala apa dulu sekarang? Iki kata-katane dulu sih. Oh, kata-kata. Lah gak ngomong kowe malah dulu. Lala apa dulu? Dulu. Sekarang. Oh iya. Eh, Mbah. Iya, Mbah. Aduh, ya. Ya, Mbah. Sik. Oke. Okay. Dulu. Bapake lho Rono. Lu kene nggu, kene dulu kok ngurusi wong mlaku lho. Oh. Iya, wis. Nyanyi dhewe. Ora nyanyi lagu diken awake. Nesu. Ora nesu piye? Mbok kon dulu nek malah ngomong sekarang. Bareng wis kowe ora muni sekarang. Lho, ana wong liwat kok mbolokno iki lho. Lah kira ya kancane dhewe ta, Cil? Kancane dhewe wong ora ning dhuwur panggung kok. Ya wis. Malah bujekno wong. Aja nesuan ta, Cil, Cil. Ayo ta. Apa? Lah ngono iku jare tak bacok aku. Lah aku dek iso nyanyi. Iya, nyanyi ya ta. Wong cekelan ning lereng semene iki, Dek. Apa kuwate nek kesurut ndasmu kowe? Walah, wis tekek ya bosok lho, Cil. Mbok liyane serada apik sithik ta, Cil, Cil. Dulu. Matene. Inilah Kancil nyanyi. Loh, jangan tepuk tangan. Loh, bena. Ben tepuk tangan lah. Oh iya. Wong, inilah Kancil nyanyi, jangan tepuk tangan. Lah tepuk tangan tok gak nyawer. Oh iya, nyawer kudu nyawer. Oh kere kowe. Nyanyi doro wis nyawer. Sing muni nyawer pertama sapa? Tok keremu. Berarti kowe mboke kere. Ah, mbokku kere gara-gara bapakmu to. Lha apa pak aku? Lah bapakmu seneng karo mbokku jak kere. Lah ngono iku salah mbok omah. Lha apa? Mbok omah dus udo kok. Dak dinceng pak aku. Apa iya? Iya. Sana anak-anak edan. Lah aku ados kok ora mbok inceng. Oh, gua apa? Waduh su, mbok kok inceng dapurmu ndak? Wah, kowe inceng aku kowe gregeken kowe. Ala bol kabul. Loh. Sita nyanyi ora? Ala yo iki lagi. Oh iya. Gendani. Ya, hui. Ayo toh. Aku kok bisa nyanyi ke piye? Wong musik durung urip kok wis atelen. Musik kok urip desa. Durung muni. Musik durung muni. Lho, kok malah atelen. Lho, pemanasan to. Iku ora pemanasan. Piye? Latihan stroke. Oh, kelakon stroke tenan kowe. Seneng ana. Wingi anak tau ngomong stroke, mulek stroke tenan. Iya. Kok tangga kowe kena stroke. Mah, strawberry. Kuwi strawberry goblok. Dulu. Sekarang. Gak. Ngenteni wong iki. Nek tak benano. Gak, wis gak. Gak perkara ae. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Yeah. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Yeah. Iku kaset. Hah? Kaset. Oh ya, ayo. Wes sisa aku.
Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Kasep, kasep, kasep. Kasep. Sen kasep iku mu aja muni ngono. Lah kamu. Sen tak karepno kasep iku ngene lho. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya ya ya. Ngono. Lapo nek iku kasep. Ya ya ya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya ya ya. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya ya. Aminuman keras. Sabu-sabu aku dihukum ngono ya. Lho udelem iku gatel ape? Maksudnya minuman keras ora terus minuman keras. Minuman keras ya. Ngono aku minum atas. Minuman keras atas salah. Apa? Lah keras sak atas ajil. Bapak dageli dhewe Pak Lurah. Ora sanggup aku ndagel karo wong edan tenanan. Kowe iki angel, Cil. Minuman keras, miras. Miras. Minuman keras, mie instan. Loh. Loh, Cil. Ya. Cil, kancil. Kancil. Saya. Ana miras dari misang. Miras. Miras apa mie instan? Miras. Oh. Minuman keras. Minuman keras. Miras. Miras. Ah. Ah. Alah mek ngono. Ah. Gampang. Ayo sa. Suwe kok putih kalau putih. Minuman keras. Ayo minuman keras. Ayo tak wis ora nyanyi lah. Timbang aku budrek. Minuman keras, miras. Oh iya. Minuman keras, miras. Apapun jenismu. Men senang besar omongi. Anak ciu. Anak sabu-sabu. Anak. Aku dihukum mulu ya. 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 Ora. Minuman keras. Miras. Apapun jenismu. Ku tak akan ku sentuh lagi, tak akan ku minum lagi, walau setetes. Enggak, jangan iku enak. Enak. Walau setetes. Enak. Aja kakeh mabuk. Aku ora sabar musuh kowe. Tekan omah sirup aku. Maksudmu? Minuman keras, miras, apapun jenismu. Tak akan ku sentuh lagi, tak akan ku minum lagi. Lekal. Walau setetes. Pabrik itu tutup ya karena si ngombe. Ya apa? Rugi lah anak yo. Ayo. Lah iya. Kapan mati em? Apa raono kaitu? Apa bongko? Gak aku benci aku. Telek aku. Drama. Oke. Wah, nek drama seneng aku. Ah. Ceritane. Heeh. Dramane unyil. Oh. Yo, mboke aku kuwi anakku. Oh, aku unyil e. Kowe unyil, aku mboke. Mbok ora sudi. Mbok rupane kaya mangkak ngono, mbok. Eh, wong drama. Lah, mbok kaya kowe iki matane picek ta apa? Maksude anake ayu kaya ngene mboke. Adang-dang. Sing tak arepno iku mboke ngene lho, wong drama iku rasa mikir mboke elek apik. Oh iya. Sing penting iso ditanggap wong neh. Oh iya, aku dadi apa? Kowe bajingan. Kowe unyil. Unyil. Engko ana nomo ngene. Nene nono nene nano nono nene nano nano. Gamelan mandeg.
Kowe metu. Oh iya. Oke, Bro. Oke, siapa takut? Aja ngisini-sini aku. Oh, beres. Kowe kan seniorku. Iya. Oke. Iya. Lho nek ana menjero. Menjero ndi? Menjero ndi? Maksudnya ndi? Ngono lho. Yo. Yo maksud tuh. Lah aku bisa ngomong-ngomong karo bapake iki. Lah iki bapake bisa ngomong-ngomong aku. Sik ta bapake iki lho. Saman jare ngene, Mas Sasi bedalke Jakarta jam 7 ya tak jare. Ora sak ditawap. Ala ya Allah. Pak, saman aja gara perkara lho, Pak. Aku diseren kancil lho. Lah gamelan mandek, kowe mejudul. Oh ya, piye ta cel? Eh, unyil yang melakum terus. Lah, unyil ku melakunya gini lho, tesi, tesi. Oh. Unyil ku tangane cekak, lambene ciupit, ciut ku melakunya lho. Ana unyil deh. Golek dhuwit sak rasak sak sengsarane cer. Yo. Eh, kowe ku ora unyil. Penyakit ini epilepsi kowe. Salah meneh. Piye sih, Cil? Aja cengengesan to. Aku jadi tekan rumah loro aku ini. Jadi kan ngono. Ini ora, ada ini. Iku, penyakit ini epilepsi yang ini aku. Bisa karep, bisa kayak. Ini lho, bul kabul. Aku ini gini, orangnya lho. Ada ngodong aku ini. Halo? Dudang buah ya, halo? Iya mbak. Yo, ini ya, unyil. Dalam bu. Oh iya. Unyil. Kupeng kebosok. Oh iya. Unyil. Udelem. Loh. Dalam. Ini bisa bahasa Jawa apa? Bisa. Nah iya deh, dalam deh udelem. Udelem. Unyil. Dalam bu. Kamu dari mana nak? Dari tadi. Oh iya dari tadi bener. Lah iya. Dari tadi kok wis ndek mau ya. Maksudnya gini loh. Unyil, kamu dari mana? Saya baru sekolah bu. Oh iya, enteng. Teng, datang. Wah. Unyil. Ya bu. Kamu dari mana nak? Sekolah. Pulang sekolah jam berapa? Jam 12. Mengapa jam 3 sore kamu baru pulang? Nah itu salahnya siapa Pak? Bu? Salah siapa? Kan saya main-main sama teman-teman Bu. Main-main dengan teman-teman? Iya. Berarti kamu anak kurang aja. Hah? Kurang? Loh. Sik ta. Janji ini gak ngono-ngonoan lho Cil. Iya. Hah? Wis aku sing dadi ibuke. Aku, kowe mboke? Iya. Mau mboke banci gua apa? Iya aku anake. Heeh. Kowe mbokku. Iya. Ya Bu. Sing kon metu sapa? Sing kon metu sapa? Kowe tak celuk. Ngono. Iya, balik. Cil. Cil. Lo unyil kok bandang Cil. Oh iya lali. Unyil. Kasep. Lama gamelan mandek lagi. Unyil. Oh iya. Unyil ya. Unyil. Unyile kok kene lapor nek madep rono kowe.
Madep aku ah. Sing ada pronae matane sapa to? Matam. Lah iya mataku arep pronar-pronar urus aku sih. Pokok sing penting kowe metu. Metu waco. Ya aja banten-banten nak setruk kowe. Tak kaput kan. Kayam Jakarta bilang-bilang sing setruk. Ayo, nyil. Apa? Loh, asem kowe. Nyil. Dalem. Kowe tekan dile. Sa senengku to. Tak takoni iki ibumu lho, tak mbokmu lho. Iya, Mbok. Kowe tekan ndi? Saka sekolah. Sekolah mulai jam piro kowe? Jam 12, Bu. Saiki jam 3. Kowe nang ndi ae? Aku bantu ibu mencuci piring sama gelas di dapur. Oh iya? Iya. Saiki aku dadi unyile. Iya. Unyil. Ya, Bu. Kanjil. Sekolah. Mengapa jam 12 kamu jam 3 sore baru pulang? Iya, ke tempat teman-teman terus itu bersihin apa? Piring. Piring sama gelas. Gelas. Yang membersihkan piring sama gelas kamu. Iya. Berarti piring sama gelas pecah, kuing pecah. Loh, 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 loh. Loh, hei. Wah, sik, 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 sik. Jangan. Hei, aku dadi unyile. Kowe mboke, kowe. Ya, aku mboke. Awas kowe ya. Dijar-jar arek iki ngamak arek iki. Ayo cepetan. Unyil. Eh? Rengem orang iku lanang apa wedok iki? Wis sak karepku to. Wedok lanang gak urus. Ada apa, Bu? Wis apane? Bolak-balik aku jejeki ya. Unyil. Ada apa, Bu? Kowe tekan ndi le? Eh? Tekan ndi? Sekolah. Lah sekolah pinter. Mulaimu jam piro le? Jam 12, Bu. Jam 12. Iya. Lah saiki jam 4 atas mulai. Aku langsung ke dapur. Uh-huh. Membantu ibu. Oh iya. Mencuci piring sama gelas. Heeh. Semecano. Lah semecano sapa ta? Semecano piring. Semecano aku ning wis tak ijo lianyar. Tak tukokno, Bu. Lah aku kapan kebuke kowe? Aku dadi unyil. Aku dadi unyil. Ayo, unyil. Enggak tel ya rek iki. Unyil. Iya, Bu. Kamu dari mana? Dari buruh kok, turun tak kepro. Oh iya. Kamu dari mana? Dari sekolah, Bu. Pulang-pulang jam siapa sama sore? Jam 3, Bu. Ngapain ngapain? Ngapain apa? Apa, Bu? Aku pengen bosok, wei. Loh, kok kowe bosok? Lek ndi? Sekolah, Bu. Lek ndi, wei? Apa? Kowe ngomong apa? Aku pengen ketoke bosok, wei. Loh, sampean ngomong apa? Ayo, sokok kene kowe iki. Sekolah. Menyang to, wei. Kau dah lah. Aku ya iso nak ngunai. Ayo, kene. Awas kan, kaya saya jawab ya. Unyil. Apa, Bu? Kan tekan di sekolah. Aduh. Jam 12 aku teko, Bu. Jam 12. Iya, aku langsung neng ubah-ubah, Bu. Bantu ibu. Lah iya, aku bantu ibu. Oh, aku masak. Ah, setruk, Bu. Kowe setruk. Aduh. Kecak. Ana amale. Oh. Lah kowe mah ngomong aku gak iso jawab kowe sak enake udelmu. Aku iso. Menang-menangan dhewe kowe. Ya ora. Sakno ngene lho. Yeah. Mas Tasi. Tasi kok Mas ya? Wis sakarepmu. Mas Kabil. Kabul. Suwe-suwe malah penjahe korban ta iki. Ayo. Tang. Ayo. Untung aku ora gawe akeh, penyok kowe. Mas Kabul. Iya. Sakno wong wong bodoh iku pangane wong pinter. Hah? Semono go. Sing pinter aja minteri sing bodoh. Nah, kudu ngekeki sing bodoh pinter. Sing ngekeki ben dingerti, diweki wernek. Ben bodoh iku iso pinter carane piye? Carane piye? Sakno wis ana saiki cah ST apa SD, TK, SD, SMP, SMA. Sakno nak di anak ya kudu ngono. Bener, saiki aku pesen ngene. Heeh. Karo sedulur-sedulur ngene kene iki. Sidoreksa. Sidoreksa sing durung ngerti narkoba, jangan coba-coba dolanan narkoba. Lah betul. Ya. Hindari miras. Hindari narkoba, hindari miras. Amin. Ya. Kalau ada yang pakai narkoba, segera laporkan diri, nanti direhab. Oh, ngono. Kudu direhab. Heeh. Ora di penjara. Heeh. Ya. Tapi nek kecekel dua kali akan masuk penjara. Ah, ya. Iki dirungokke. Aja dolanan narkoba. Contone aku dhewe wis tau ngrasake. Lho ke tau to? Lah tau juga. Salah maneh.
Nah ngono kowe tau gunakno narkobi yo. Aku tau gunake tapi saiki aku wis insap mung bandari. Lho. Asem iku. Bandari malah kang. Ora. Yang penting jangan coba-coba mengenal narkoba. Ha. Ya. Bagi yang belum pernah mengenal narkoba, jangan coba-coba. Ya. Bagi yang sudah kena narkoba, Indari, segera laporkan diri, Pak, saya kena narkoba. Kalian akan di rehab. Rehab. Ya. Didandani. Nanti kalau kena pegang polisi, sampean-sampean akan jadi ATM-nya polisi. Oh, gitu. Paling bahaya. Oh. Diploroti sama oknum. Betul. Ya, oknum. Makanya saya percaya bahwa warga di Kadireso, Sidoreso tidak ada yang ya pakai narkoba. Narkoba. Tepuk tangan untuk warga Sidoreso. Amin. Terima kasih. Lah ngene, iki kan dagelane ora kowe ora aku. Heeh. Ana singkek. Sapa? Singkek. Singkek. Heeh. Cina. Oh ya? Hanya. Apa ya? Hanya. Coba aku pengen kenal. Nah. Oh, iki. Cel. Kasih mah gaget iki menungso apa? Blarutan iki. Cel. Eh, bener iki. Iki mau wis tak kandhani kamar mandi tak kon nutupi larutan-larutan pembersih-pembersih lantai tak kon buai. Nak diombe tesi. Kuwi aku ngombe Prostek yo. Kowe nek ngandake narkoba-narkoba. Neneng Jakarta kowe dolanan narkoba ditangkep. Mangkane sak. Neng Kudus, neng Pati. Narkoba enake ra karuan ora ana sing nangkep. Lho, narkoba. Apa kuwi? Nar. Nasi rames. Ko. Kopi. Bakwan. Oh. Nasi rames, kopi karo bakwan. Anak maneh nar. Anak maneh narkoba. Piye? Narkoba. Narik kolore bapak. Kowe iki kulino iki. Sakno. Mulane iki padha karo kancil iki lho. Nek jengake anakku sing apik. Apa? Mergo jare ngono kae asma Kinaryo Jopo. Bener. Ya to? Jengakno anakmu ra loro. Ha. Sing wedok cilik mbok jengakno sapa Tika. Tika. Sing lanang gedhe mbok jengakno Narko. Narko. Lah ngono iku nek mbok undang bareng narkotika. Ayo jengakno anak kok narkotika. Narkotika, ganja, heroin, pil koplo, dikaramke tumrap agama, dilarang karo negara. Iya bener. Narkotika hurufe apa? Narkotika. Apa artine? N negara, A akan, R runtuh, K kalau, O orangnya, T tidak, I iman, K kepada A Allah. Oh. Narkotika, negara akan runtuh kalau orangnya tidak iman kepada Allah. Ya kalau kowe iku termasuk kowe anakmu mbok tenengno narkoba. Narkotika. Ayo. Ki mau cangkeme singkae mau. Artis kok ibu kota ngomong kok cangkem. Lah kudu sopan sithik muni cocot ngono ndara iso. Aduh. Iku malah saruneh kene cangkem kene malah cocot. Aku iki bingung. Nggih. Tak kandhani perkarane susah aku. Ngerasakno ning omah bingung aku kok tes. Ayo ibu-ibu munggah bu kene dimek-mek. Kene dimek-mek. Iku. Kali. Iku sirah apa lapangan poli. Lho wong sirah kok mentelas. Ya ngene iki lho anggar kakean mikir bathuke alus. Iki ning nggonku ana kakean mikir cepet alus. Kowe ngerti sepeda motor? Ngerti. Sebabe apa sepeda motor bane nguri kok cepet alus? Muatane akeh. Salah. Cepet dirim terus. Kleru. Lah sebabe apa ban nguri kok cepet alus? Kakean mikir. Ana ban iki kakean mikir apa? Mikir nututi ban ngarep ora kecekel-kecekel. Cil, iya. Sing waras ngalah. Lho kok tak takoki. Iya. Tak takoki. Sebabe apa ban ngarep kok diminggokno ngiwa karo nengen? Lho, nggo luru dalan, Mas. Salah. Lah sebabe apa ban ngarep nek ngiwa nengen? Ben ora kecekel ban nguri. Tak takoni. Heeh. Kewan apa sing apa awet ngadeke? Binatang apa yang kuat berdiri?
binatang yo kewan kabeh so ora lah kewan kewan apa suwene pirang tahun yo paling sedina rong dina sedina rong dina berdiri kan sing lama berdiri ayam jagung lho lah kok iso berdiri sejak 1923 ayam jagung iku gambar gambar jamu jagung itu apa bongko ta iki nek perkara ngandakno jago tenan apa tenan iki ning desaku Usum Togel Usum nomeran Hong Kong iki lho oh iki wih, iki pengerame ra tenan iki tes kira-kira negara mek dhewe ra entuk main ha kok nggonmu main ha iki nek iki Togel ana pengerame ram jam 6 sore iki jago jam 11 seprapat dadi asu ora ana ya ana lho ya jam 6 sore jagone iku papat pitu lah metune papat wolu sore jago jam 11 dadi asu biyen sepateni arek jago apa sing iso ngadeg sing suwi ngadeg suwi ngadeg kowe tak takoki apa iwak apa sing parake ngulon modar kowe iwak bandeng salah iwak petek dudu iwak apa iwak koetan iwak enak iwak kondasem iso nyulek matam ya iwak apa sing ora iso noleh nengen iwak bajeng apa iwak bajeng RT-mu RW-mu kan rene tak kandhane kok iso tekan RW lha iya kok nekano RT barang iwak sing ora iso noleh ngiwon nengen iwak kecepit ora sa iwak dasem kecepit yo ora iso ngiwon nengen Hah, ape bongko? Iwak apa sing dase sak dase dheweke? Ayo, ana ra? Ora ana. Iwak iku mesti cilik-cilik. Alah, iwak teri gak helm. Apa-apa? Lho. Ana iwake nanggo helm. Sak karep to. Hah? Iwak apa sing dipangan wonge mati? Pindang. Salah. Iwak lele. Kleru. Lah iwak apa? Iku mang iwak teri nganggo helm diuntal dak modar sing bener. Iya. Iya, bener. Iwak apa? Bar ngombe terus dihukum. Iwak apa? Iwak iki. Balik meneh. Ya padha ae, iwak apa sing bunuh diri? Ayo, wani kowe. Ayo, ngomong lak tunjuk kowe. Ora sacenge kesen, alah peh kowe wong loro ngeroyok aku kowe wanine. Ora. Lah ya iki tenan. Saiki tak bedhei nancene kowe roh. Ora duwe ndas, ora duwe sikil ning iso molek. Apa hejal? Ana. Ora ana. Ana. Ula. Ora. Kabul. Salah. Apa? Ora duwe ndas, ora duwe sikil iso molek. Apa? Iku ngono kerupuk digoreng. Lah iso. Ola apa kerupuk iku? Jajal lengane umum kerupuke celupno ora kosel. Kowe malah bahaya iku. Ngopo? Anake Tesi. Anake Tesi. Lho, takonane iki lho. Anakku, anake Tesi iku cah cilik kena penyakit AIDS. Lho, masa cah cilik kena AIDS? Heeh. Lho sing kena AIDS iku biasane sing wis dewasa yang sudah berhubungan selain jenis. Anake Tesi, anje kurang ajar Pak. Mbok pakane anje kurang ajar. Lah teng ngono gawekno pedang. Heeh. Ora diweki gula. Heeh. Bareng diumbi anake iki. Aih, Pak. Aih. Pait iki. Ora ngono Mbah Kobul. Aku rene iki jane. Mbah Kobul dasem. Iki Tesi. Ora iki anane nggone apa iki utusan dari surga. Iki dadi Mbah Kobul. Yangem kan lho. Sing metu ya. Iki aku ape njaluk, ape njaluk anu aku jopo-jopo aku. Jopo-jopo? Heeh, iki Mbah Kobul sing terkenal. Jopo-jopone ning gone desa ndi kae? Anggola. Kampung Golae. Heeh. Nek Kampung Gola. Heeh. Aku njaluk jopo-jopo tak nggone nenung kancil, Mbah. Jopo-jopo nek kanggo nenung aku. Lho nenung ora tak pateni, tak tenung ben kowe ndang waras. Amin. Operasimu kuwi dadine iso main rino wengi terus. Amin. Ngono, njaluk jopo-jopo, Mbah. Wes, kancilke ora usah dijopo-jopo, nek wayahe mati mati dhewe. Ngono, Mbah. Nek ora percaya, golek jeruk pecel. Heeh. Kecerna matane rak mati. Ayo pemenang. Kowe senengane ngono, Acil. Ora. Cil kuwi kayu lho, Cil. Aja. Wong kowe ku mangkel ka
karo Tesi kok aku sing mbok tutuk. Edan po. Lah wong iki karo seniore, karo pepundene ngono. Iki sing gagal karo rawong telu. Heeh. Wong papat. Heeh. Ono meneh? Ono. Lho iki ono meneh. Lah iki kan singkek. Singkek, singkek gagek. Singkek. Singkek. Singkek iki lak aku pakku Jawa, mbokku Jawa. Wong Jawa kuwi jengakno anake dijupuk saka urup Jawa. Singkek solan ko sawo luka lima telulas. Walu karo lima telulas nulis siji karo telu papat. Nek diringkes papat mulane ditungi ben anake mulya lho sugih mlarat sugih kaya lho ya mlarat eh mlarat moh wong urip dadi wong mlarat ki rekoso rekasane rekoso rekasane wong urip ki nek dadi wong mlarat piye contone wong mlarat karo wong sugih mlaku sak mlaku pewe beda tes. Nggih. Nek wong sugih sing mlaku kesandung duk tanggane alok. Ati-ati ya, Pak. Wong sugih nek sing kesandung sing mlarat duk matam jelalatan yo. Oh ngono. Ki lagi mlaku nonton ketoprak awar wong akeh. Wong sugih karo wong mlarat. Ki rada jorok. Sing sugih sing entut duk ngono. Tanggane alok kiwa tengene. Lega nggih Pak wetenge ngono. Iya iya iya. Mega sugih sing entut. Nek sing entut sing mlarat duwut sebelah alok karo jejeg cekek ami mang opo le. Ambune kok ngene iki. Neng ora ngono kek. Lah nek perkara sugih mlarat tergantung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Neng nek kuwi arti bapake Tesi. Heeh. Sugih ra umum. Tenane. Bakul apa bapake Tesi? Sakono-ono bapakku. Bapake Tesi bakul emas. Wih. Edian percaya. Percaya aku. Nek enak dodol emas nek ndi? Nek oleh dodol ndi? Terminal Pulau Gadung Jakarta. Wih. Paring-paring Mas. Paring-paring. Kowe ngemis goblok. Oh, bapakmu iku dadi wong ngemis to, Tes? Kowe percaya karo Kancil? Iya percaya wong kancaku aku iya, agek kenal agek kumpul kowe iki kok. Iya, kowe bolone panjenengan ya. Apa-apa. Ya, ya, kenal. Sing di iki Mas Mas Tesi kan wis berinsap. Berinsap ya. Sing ngono. Wis insap, wis insap, wis apik, wis ora menjauhi apa sing dikarepe mau kaya ndemben. Alhamdulillah. Iki ngundang karo Mas Pek Meler. Heeh. Dijak nyanyi bareng-bareng. Dadi ngibur masyarakat Desa Sidorejo ben padha seneng atine. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anjene edan kabeh ketoke. Assalamualaikum, Waalaikumsalam, salam. Nah. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Lho kok mbok jawab dhewe piye? Lah, kowe assalamualaikum, Sik. Assalamualaikum. Aku jawab wajib. Iya. Waalaikumsalam. Mergo wong uluk salam kuwi sunah sing nyauri fardu. Fardu kuwi wajib. Dadi yen ana wong uluk salam, yen ora disauri dosa tumrape wong Islam, ngono. Ya. Waalaikumsalam. Kuwalik tir kentir. Heh, ngene lho, Go. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho kuwe. Aku naru. Wong nak keliru tak patengane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho, sing mati sapa? Sing mati sapa? Ten kendel. Sing mati sapa? Innalillahi iki nek ana wong mati innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Asale saka Gusti Allah, bali nang Gusti Allah. Lah iya. Lah iya lah kok iku bodongane mati meler. Ya ora lah, dhek kecuali-balik rodok rene to. Nglumpuk kaya nyanyi. Nyanyi lagune alam ah. Mbak Dukun nah ah. Ayo saiki pasene sapa pasene kene oh pasene meler kowe dukune iya iya ayo kowe kene ah kowe kene aku sik tes benan kowe kene eh nih kene tes iku reti udele tes iki sen kowe kok diperkosa lah nek kowe meteng iki ra metune ora bayi metune dak helikopter wis. kene. Kae conto sik. Aku dukune. Kae dukune, kowe kene. Hah, iki pasene. Hah. Kowe kok gantian lho ya. Nek bar aku dadi dukun kok awakmu sing dadi dukun. Ya siap.
Ya, musiknya yuk, siap. Ayam Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut, Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Api sip sip bendang mari, pasiennya bendang waras, penyakitnya bendo hilang. Peu goblok kok, kok malah kau nembur sembur ibu? Jadi kau nyembur? Iya iya. Kita jauh bener dari pasiennya sembur. Kenalan. Begini. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut, Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Setan minggat demi minggat jemingat, nyawane tesi ben minggat. Ada kok nyawane tesi ben minggat bukan mati. Sebener aku sing dadi dukun. Nah kene dukune kowe pasien, kowe pasien pasiene pasiene. Hati-hati, hati-hati. Eh, sing ngene-ngene ku dukun ora pasien. Pasien meneng ae tenang. Kene tengok-tengok ya. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Aku non katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kami kuti badukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien. Ada badukun sedang obati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut, badukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien. Badukun Badukun terus. Badukun dek mundal mandul weteng me mbok pamerno. Ayo ayo toh, ayo cepet ayo. Ayo ayo. Ini aku sing nyanyi. Hah? Sing nyanyi aku. Ya wis sakar. Lah. Ngene iki lho aku terus kena penyakit. Ayo. Kembung. Ayo. Heeh. Ngopi. Ngopi. Heeh. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut, Mbak Dukun baca mantra, ambil segelas air, lalu pasiennya di setan minggat jepit minggat,
Sikan minggat cemet minggat. Yuk. Ada madu ka. Awes. Wong blorok ancam kok. Apa pengen ini tapi delek. Ning aku penak. Aku tekan omah gak sikatan kek. Lah kok ora sikatan kenapa? Tak gua nyembur ya tak gua kemu. Ada mbaduk. Iki lho apa anu. PPC kemudak kowe klebon nowo. Penyakit bung-bung lho. Masuk angin kurang nak basa Indonesia basa Jawa dak klebon hawa. Iki tunggale tesi barang iki. Kenapa iku? Kene penyakit uyah legi. Penyakit uyah. Heeh. Kencing manis. Kencing manis apa enggak? Sorry. Ayo apa? Eh, yo mbak dukun meneh ya. Iki apa meme? Apa di PM? Ayo CS-mu barang winane polo ya wis kena gula ne. Nah, ini di PM. Oh, iya. Ben garing ya. Duh. Ini kok. Lah, itu sama PP orang. Ya, ini orang apa-apa nih. Bukan sulap, bukan sihir. Bukan sulap, bukan sikil. Sihir, budek. Delengi lo, Tes. Delok. Dulurmu kancil, Tes. Iki ora ana apa-apane. Ha, iya. Iku tak cendelno cemendel. Tenane ora percaya tunggal. Ora ana cendelane ade aja cemendel. Iki sulapan. Ha, tunggal kanca? Aja godha. Tunggal guru. Aja ganggu. Lihat. Ana cendelane ora? Ora ana. Gak ana. Iki tak cendelno ke cendel. Mosok ora cendelane iso kandel iso cemendel. Loh. Alah ra iso ah. Ayo tiba. Ya. Ya, pisan kas. Pisan kas. Oh, ayo, kowe nyekel tak antemi kowe malah. Hei, Cil. Rene. Iki sulap. Ah. Cekel, Rene. Hah? Apa lapo? Sulap apa nguwat? Aku arep mlaku ndure kabel. Wih, tenane. Hah? Limbah. Ini. Woy. Baik kita saksikan Mister Jagat Limbah yang akan naik di atas tanah. Tenan lo Tes, hati-hati lo Tes, gua nak tiba lo ki. Iki kabel lo Tes. Ora sumbut lo bayaramu lo Tes. Tenan. Jebulane doyan pisoan iki. Iya, saudara-saudara sekalian. Tes tailing lo Tes, saurunge lo Tes. Keduren. Keduren. Iya, baik kali ini kita saksikan bersama apa yang akan diperbuat oleh Mas Tesi. Tes tailing lo Tes, kowe nak tiba lo Tes. Apa yang terjadi? Kali ini baru mengukur ketinggian dari tali yang akan dipakai untuk menguat. Menguat iki apa? Bosok kok menguat ya. Bosok menguat iki. Lah menguat iki bahasane Indonesia? Mendaki. Mendaki iki. Ayo apa jajal? Mengerambat. Merambat. Melintasi di atas tali. Dimi-dimi. Mendimi-dimi. Ana basane dimi-dimi. Untuk itu bagi anak-anak jangan sampai meniru kegiatan ini karena ini sangat membahayakan. Jangan mengganggu adik-adik ya, jangan ditiru. Harus belajar dulu. Ya, yang punya mata ditutup semua. Aja lapi cekran. Iya, bagaimana? Keadaan tali semakin terus, iya, terus. Iya, langsung saja bagaimana? Iya, tepuk ternyata tangan. Berhasil. Tepuk tangan. Tes, apa? Kowe tahu disamber mbledek? Ndak apa? Lajene yo iso omonganmu. Alah ngono kok arep do pinter. Kowe nak pinter delok karo aku. Mikir le. Aku tak salto kok kene mlayu rono. Cil. Operasi murung mari, Cil. Operasi wis didandani. Cil, operasi murung mari aja yo, Cil. Rungono sik. Cil, aja to, Cil.
Cil. Sulapan adek. Cil, anakmu sik cilik lah, Cil. Bojomu meteng tuwek. Eh, aku tak kok kene saltone mengguri rono. Heeh. Umum ora? Ora umum. Ya ora lah nek ngono. Aku iki lho, tenan. Nek perkara sulapan ngono, ora usah ora iki aku ora usah ngundang wong ning ing teko dhewe. Wah, ora ngandel. Lho, kira percaya. Eh, entele het selek kepek jegeri gebes-gebes. Danyang di. Sari-sarine danyang LI. Aku njaluk guna kuasamu. Heeh. Eh, entele het sekeri gebes-gebes. Sari-sarine danyang pereng lan pungkruk. Aku njaluk guna kuasamu. Het. Het. Sik, iki lho apa diomongi ta sih? Sik. Ora ana liyane ta. Anjen iku sing mandi. Omonganmu. Ya wis. Wedian. Ana cah lanang karo cah wedok do goncen. Wis sing wedok ayune ngene. Wedian. Wih, wedian. Ndi? Hah? Ndi? Lah wis menggo lho ya ora tak undang teko dhewe ya. Piye? Tik ninggal ora nyekel blangkone. Ora iso. Ah, lha mulane iso? Piye jajan? Wis tak jupuk. Kita si pinter iki malah kena nggo conto iki. Ora mek kowe tok seniore ya. Oh. Weh, jam iki malah larang. Ha. Iya. Eh. Ora entuk nyenggol blangkon. Ning iso njupuk. Iso njupuk aloji, iso njupuk jam tanganmu. Iya. Lho kowe rono tak tak sihir. Mo. Mo. Oh, dorong mandi. Ha. Rasudi. Singkek gosi, singkek, kenten singkek aku mo. Coba kek, kowe kek. Ha, cepet. Hah, mungkin kowe iso. Mama. Bayar aku PN. Sayang. Mang. Wes sak cepuk dhewe. Domong dadi mbok cepuk dhewe ta. Lah piye ana sing gelem cepuk? Lah wong kowe iki ora duwe kanca, ora duwe bola kok ya ana sing gelem cepuke ta. Kowe nemen-nemen ta, Cek. Kowe tak dudono penyanyi sing koyo kowe. Ah, tak cepukno PK. PK pemandu karaoke? Enggak. Penyanyi karaoke? Dudu. Pelayan kopi? Ya ora. PK ya apa? Pemain ketoprak. PK? Hah? 300 tumpakane nduk. Wah, aku gelem aku. Kowe gelem? Gelem. Sesuk jam 4 nek terminal Kudus. Oh iya. Numpak PK. Ha, apa ki PK? Iku bala kencana. Pahala kencana. Apa? Modar. Iku bis goblok. Ayo PK pahala kencana. Ki nyanyi ngundang penyanyi, jak nyanyi bareng-bareng. Oh. Weh, Edian. Bejo, nggo sangu ya. Gudine. Edan jajar. Rangkul tes. Hah? Rangkul tes. Wih, sip. Wih. Sing iki persis kaya gambar kowe lho. Ning nggone kopi tugu luwak. Heeh. Sing enom kaya tugune sing tuwa, kaya luwake. Tes.
Itu yo kurang ajar wong nyondro wong yo ngene jenak kono. Heeh. Oh. Gedek. Anak iki pas. Heeh. Sing nom kaya nyonyah Cina. Nyonyah Cina. Sing tuwa asune. Karena Mbak. Aja dolane. Cil. Apa? Gak gawe katok. Oh, gua katok jasmu ngono. Gak gawe. Yo nganggo. Tak cekel ngene gak greget-greget. Lah nganggo apa? Mikir-mikir langsung lurus tok ngene. Cekel to. Biasa rek gawe katok rak kroso to. Masuk ora gawe katok. Oh, ora. Kowe ro. Eh, apa edan kowe ana rai kok mletrek rene. Kentir saiki. Apa tak takoki? Heeh. Nganggo basa. Heeh. Basa campursari. Heeh. Ayo. Eh, ya iki anu tes, iki penyanyi campursari dikenalke nganggo irama. Etuk munang batukmu sing nanang mbemu pes. Apa iku? Lambemu sing tipis. Mut buyur. Tak ana nek mbut mureng iku. Mbut mureng iki apa? Rambute kene ireng. Lit muning. Masa silet. Lit muning ku kulitmu sing kuning. Ayo. Lit muning iku kulitmu sing kuning. Kowe kenen. Pemudi. Eh, lapa tak ana ngono kudi. Jebak. Kono pemudi apa ceplek. Pemudi. Apa? Emah. Ora ora sampe piye apa? Ceplek gak. Mah aku. Apa-apa dinyanyekno kok iso. Sumudi. Sumudi apa? Sumudi. Sumudi. Sumudi apa? Sumudi. Apa iku? Nepsumu sing gwedhi. Kowe lho. Padha ae, Mas. Adalmu di. Apa? Adalmu di. Heeh. Kowe iso jawab ora kowe? Nek ora iso jawab, jawaben. Jawaben. Iya, nek ora iso jawab kan. Adalmu di. Tol kuli. Hah? Wong edan ketemu wong kentir iki. Lah apa sitoke di sitoke li? Lho karepe piye ngono kuwi? Talmudi apa, Nduk? Kentalmu sing gedhi. Kentalmu sing gedhi, Tes. Aku padha ae tol kuli. Nek tol kuli iki apa? Baru operasi dak cilik. Apa iku kok baru operasi? Tol kuli, kentalku sing cilik. Kentol. Ayo nyanyi. Kentole sing cilik, Tes. Karo anakmu siap, Nduk? Heeh, tak jak nyanyi kowe. Wah, lagune apa? Wow. Pekmu. Sumu lang, susumu ilang. Iki seneng-seneng amu. Lagune almarhum Mbah Timbul. Jatuh cinta. Oh iya. Mas jatuh cinta diregekno, dipopno, didangdutno. Karo anak buahmu kon teko ya, Nduk. Nah, tesi ben ngibing ben nganti mlotrok bokonge. Ayo, Bro. Woi, Bro, Bro. Ayo. Janganlah kau berkata ujimu bila hatimu tak sudi. Biarkan langanku ikut bayang-bayangmu kemana saja. Mana pernah ku tahu jatuh cinta padamu. Di dalam hati ini saya hanya namamu. Bila hatimu tak sayang,
padaku, jangan katakan, jangan katakan, bila hatimu tak sudio, sayang, janganlah benci. Di dalam hati ini sayang, asik. Ayo bro, dangdut bro. Ayo tas di bin, goyang. Asik, hei. Cok, ser. Rancil jok, ser. Di dalam hati ini sayang asik, hanya asik bro. Bila hatimu tak sayang padaku, jangan katakan, jangan katakan asik. Bila hatimu tak sudio, benci di dalam hati ini sayang, hanya namamu. Di dalam hati ini sayang, hanya